Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'da. Sedaya keluargaku komit berjuang. Muga-muga perjuangan panjenengan dibarengi kali ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Rahimakumullah. Amin. Intine menungso niku manggone tenggene ati. Sing iso geret menungso bahagia niku nggih sebab atine. Sing geret wong bahagia besok ning akhirat niku nggih sebab atine. Sampai Kanjeng Nabi dawuh sing iso nglebokno swarganipun Allah niku nggih sebab atine. Dadi perkara sing gedhe sing nglebokno ning swarga iku ana loro. Siji sifat saho loman, nomor loro husnul khuluq, api e budi pekerti. Nah, loro-loro ni, iki ono ni ningguni ati. Budi pekerti, iku ora kok ketemu wong tua dicucup tangane tok mboten. Ngomongi sopan melakuni dimik-dimik, boso karo wong tua. Ora iku. Iku cuma pengejawantahan dari akhlak yang baik. Akhlak sing mulya. Akhlak sing apik iku manggone tenggene ati. Mulane Syekh Hasan Al-Basri beliau nate dawuh innal fasadal qulubi an sittati asya'. Saawak iso apik, wong iku janji atine apik, sak awak yo dadi apik. Nek atine apik. Nek atine apik, mripate yo apik. Lisane yo apik. Kupinge yo apik. Sing dirungokno yo sing apik-apik. Tangane yo apik, sikile yo apik. Mulane Imam Ghazali nate dawuh tengene ihya. Niku gambarno awake menungso iku kaya kerajaan. Tangan, sikil, mripat, kuping, cangkem, iki kabeh bagian dari rakyat pasukan. Menteri, ana menteri keuangan, ana menteri pangan, yaiku weteng, ana menteri tenaga kerja, tangan, ana menteri perhubungan, sikilmu. Ana menteri penerangan cangkem, ana Menkom Info kuping. Jenengan perhatekno kabeh ana pas kali dawuh Imam Ghazali. Rajane awak iku ati. Nek ati perintah apik, kabeh nglakoni apik. Nek ati perintah elek, kabeh lakune elek. Mulakno monggo angen-angen dawuh Syekh Hasan Al-Basri innal fasadal qulub sittati asya. Rusake ati iku ana 6. Siji yudhnibuna biroja'it taubah. Kendel nglakoni dosa sebab arep-arep engko iso ditobati. Kendel nglakoni dosa. Krono ana sing diarep-arep yaiku rahmate Gusti Allah. Aku dosa ora apa-apa engko tobat nek ya dingepura Gusti Allah. Iki jenenge nyepelekno dosa. Setiap pengajian ustad kiai sering ceramah, sering cerita betapa ampunane Allah itu memang sangat luas. Betul. Ampunan Allah itu sangat luas sampai ngalah no amarai Gusti Allah. Rahmate Allah niku balap ghadope Gusti Allah. Balap muring-muringe Gusti Allah. Sering kula njenengan pireng cerita ana wong ahli maksiat pengen tobat baru per
perjalanan menuju tempat taubat durung tekan sing dituju, wonge mati. Malaikat rahmat kali malaikat azab iki keroyokan. Jarine malaikat azab iki jatahku sebab wong iki durung tobat. Walaupun sudah berjalan menuju tobat tapi belum sampai, iki jatahku. Jarine malaikat rahmat ora iki jatahku. Sebab wis ana niat tobat ning atine, wis ana kerentek pengen tobat cuma durung tekan. Krono eyel-eyelan, oyo-oyoan, akhirnya minta putusan dari Allah. Wong elek sing badhe tobat niki jatahe sinten Gusti? Jatahe malaikat rahmat napa jatahe malaikat azab? Akhirnya Allah ngambil putusan. Saiki diukur jarak perjalanan menuju tobat lebih dekat apa lebih jauh. Kalau lebih dekat di tempat tujuan berarti jatahe malaikat rahmat. Nak durung ono separuh perjalanan berarti jatahe malaikat azab. Bareng diukur tibae perjalanan wis separuh lebih berarti jatahe malaikat rahmat. Loh, niki kan enak toh. Betapa mudahnya ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ono cerita ono wong mateni wong jumlahe sing dipateni iku 99. Padahal mateni wong tanpa sebab. Satu orang yang dibunuh tanpa sebab. Faka'an nama kotalan nasa jami'ah. Mateni wong situk iku dosane koyok mateni wong sak alam dunya. Iki mateni wong situk. Agama niku memang sangat melindungi nyawa manusia. Ora kok malah ngebom jarine jihad. Jarine mati syahid, iku mati sangit. Ana wong ape tobat sebab dosane banget gedene. Dijawab kali kiai. Ora bakalan ditompo tobatem. Sebab banget e gedene dosa sing mok lakon. Tobatmu gak bakalan ditompo kali Gusti Allah sebab mateni wong kok akeh 99. Barang kiai muni ngono iku ditakoni kok malah muni ngono, langsung dipateni menisan genep jumlahe 100 sing dipateni. Tapi akhirnya ditemukno kali nabi. Nabine jawab, tobatmu bakal ditompo Allah. Akhirnya tobat lho, iki nduduhno betapa besar ampunan Allah mengalahkan amarahnya Allah Subhanahu wa taala. Tapi kadang wong sing iso ngaji iku malah kena efek dari ampunane Allah. Akhire nopo ora patek wedi nglakoni dosa. Sebab nopo duwe angen-angen Allah bakal ngapura. Ngentengno dosa akhire. Lho ngene iki marakno ati sing dadekno ati mati nggih ngoten niku. Yuznibuna biroja'it taubah. Ngentengno dosa. Kendel nglakoni dosa mergo arep-arep pangapurane Gusti Allah. Padahal Nabi pun dawuh, wong iku janji pengen dadi ahli ibadah kudu ninggalno perkara sing diharamno, doi perkara haram. Haram perilaku maksiat utawa makanan iku kudu ditinggalno nak pengen dadi wong sing apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim. Terutama perzinahan ing Taiwan ikan merajalela. Biyen wong wani selingkuh, wani zino, iku nak wis usia 20 tahun ke atas. Mudun usia SMA saiki wis wani, saiki malah SMP. Akeh sing bak suci jarine. Padahal Imam Syafi'i dawuh hukuman syariat bagi pezina itu sangat besar.
Sayyidina Umar sendiri niku pernah mencambuk putranya sendiri yang bernama Ubaidillah. Dicambuk 100 kali sampai mati. Jadi orang sampai mati, tapi sakit. Sakit te cambukan iki sing dadekno Ubaidillah niki wafat. Saking banget te bantere cambukan iki. Niku putrane Sayyidina Umar, dereke Abdullah bin Umar. Ubaidillah niki terlanjur melakukan zina tapi tidak sengaja. Goro-goro nopo? Goro-goro dirayu karo wong Yahudi bisa ya. Yeah. Dijak mabuk minum-minuman dikon ngicipi tok. Akhire mabuk tidak sadar ketemu wong wedok, akhire diperkosa. Jenenge ora sadar, akale ilang, aja meneh kok mabuk. Wong lanang niku nak lagi tukul syahwate, akale ilang sepertelon. Bu, halo, halo, Mirang bilang deh. Halo, iya Mirang apa ya? Mirang apa ya? Wong lanang niku nak lagi tukul syahwate, akale ilang sepertelon. Idza qama dzakaru dzahaba tsulutsul aqli. Wong lanang niku nak wis irunge mekrok-mekrok nyawang wong wedok sampai bergairah, ilang sepertelon akali. Mulane sampai Kanjeng Nabi memberi isyarah marang wong wedok, "He wong wedok, dalem ngono lho meneng kabeh." Bapak. Eh wong wedok, nak bojomu lagi pengen. Nak bojomu lagi pengen. Ya. Walaupun ning dhuwur jaran, bukakno. Walaupun lagi masak, kei ora popo, aja mbok tunda. Engko marakno ngerusak sembarang kalir. Wong lanang niku nak wis pengen ora peduli ning dapur anggar kenek ngene, Bu. Ini aku tok Bu kabeh wong lanang. Putrane Sayyidina Umar akhire napa merkosa, delalah diperkosa pisan kok meteng. Langsung meteng. Bareng lahir, bareng anake wis lahir, anake digowo ning gone ngarepe Sayyidina Umar. Waktu niku Sayyidina Umar dados Amirul Mukminin. Ya Umar, Amirul Mukminin, iki anake anakmu. Anake anakmu. Waktu itu Umar ada di masjid, ada sahabat tangata. Iki anake anakmu. Jarine Sayyidina Umar, kok iso? Akhirnya cerita, Bu. Akhirnya bareng diceritani, langsung Sayyidina Umar niku goleki putrane Ubaidillah. Waktu niku Ubaidillah lagi dahar, Bu. Langsung didep ning ngarepe kali Sayyidina Umar dengan wajah yang sangat marah, Bu. Abah, jarine Ubaidillah, terus no manganmu. Mungkin engkau wis gak mangan meneh. Singkat cerita, akhirnya Ubaidillah niki dihukum di hadapan semua sahabat. Kabeh sahabat iki gak tega ndelok hukuman yang diberikan sama anaknya sendiri. Sahabat-sahabat sampai podo memintakan maaf kali Sayyidina Umar. Ya Umar, welasi, anakmu iku welasi, iku mono anakmu dhewe. Sayyidina Umar matur, kalau aku memaafkan anakku, terus raiku tak dekek nendi. Ketika mati nanti aku berhadapan dengan Nabi, Kanjeng Nabi wahai dawuh lau syarok tafatimata bintu Muhammadin lakotok tayadaha. Kanjeng Nabi dhewe sampun dawuh, andekan anakku sing jenenge Fatimah kok nyolong, tak ketok tangane.
Lho Kanjeng Nabi dhewe wae dawuh ngoten. Kok sampai Ubaidillah ora tak hukum sesuai dengan syariat Islam, terus raiku tak degek ning ndi? Dawuh Sayyidina Umar. Bahkan sing mencambuk Ubaidillah ini manusia yang paling kuat di masa itu. Digambarno kuwate iku umpama tangane dienggo nyampluk tembok, temboke hancur. Saking kuwate wonge ireng kawati. Inilah mental pemimpin hebat. Hukuman untuk anak jauh lebih hebat daripada untuk orang lain. Dicambuk Ubaidillah, dereng ping 100 empun pecah, meninggal dunia. Sahabat-sahabat sampai podo nangis, tapi Sayyidina Umar tetap kokoh. Sampai sahabat ono sing bopong ape bopong mayite Ubaidillah, dicegah kali Sayyidina Umar, ojo kowo tak gawane dhewe jenazah anakku, digotong dhewe sambil nangis Sayyidina Umar. Nggih wong anak kok. Masalah sayang tetap sayang sebab orang tua. Justru caraku seperti ini adalah rasa sayangku sama anakku. Sebab supaya besok orang entuk siksa ning gone akhirat. Sayyidina Umar malah dawuh, anakku Ubaidillah, awakmu engko nak ketemu karo baginda Nabi Muhammad, bapak titip salam. Sampaikan salamku. Aku wis ngelakoni apa sing diperintahno nabiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo awakmu iki contoh dari apa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Suatu saat setelah peristiwa itu, ada salah satu sahabat yang mimpi bertemu dengan baginda Nabi Muhammad. Dalam mimpi Kanjeng Nabi lenggah. Ternyata Kanjeng Nabi lenggah iku mangku Ubaidillah putrane Sayyidina Umar. Dipangku kali Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi terus matur, titip salam kanggo Umar. Aku demen marang Sayyidina Umar. Hukuman zina itu paling berat sebab zina itu hutang. Dia akan mencari pembalasan atas hutangnya. Tegese napa utang? Utang iku kudu dibayar. Azani zaniyabi. Lano hati-hati, wong zino itu mesti dibalas. Kalau bukan istrinya, kalau bukan anaknya, kalau bukan suaminya, mesti ono sing bakal dibalas. Mungkin cucunya. Na'udhu billah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin hadirat rahimakumullah. Tenggene kitab Irsyadul Ibad niku wonten cerita. Ana raja, pas nom-nomane raja iku seneng dolanan wong wedok. Maksudnya nopo seneng dolanan wong wedok? Angger ana bocah wedok dicekel diambung tinggal melayu. Angger ana bocah wedok ayu dicekel diambung ditinggal melayu. Bareng dadi raja ngerti ana dawuh azani zaniyabi, delalah raja iki duwe anak wedok. Wedine ora karuan, kuwatir apa sing pernah dilakoni pada masa mudanya, takut dibales kali Gusti Allah. Takut dibales kali keluargane. Dia takut delalah anak satu-satunya wedok. Akhire ompo anake dipingit ora oleh metu. Dipingit ning istana, dijogo ketat, dikawal gak oleh metu. Walaupun sudah dicukupi, cilik sampai dewasa ora oleh metu, tapi jenenge menungso tetep ora kene. Wong kok ora oleh metu. Akhirnya nopo pengen metu bocah anak ini ki. Wong iku janji dilarang, iku malah penasaran.
jenenge menungso iku ora gelem kungkum ning kamar iku mesti ora gelem. Setelah menginjak remaja, pembantu istana digandani, engko nak awakmu metu, aku melu metu ya. Ampun tuan putri, ampun, mangke rojo nesu. Ora apa-apa. Ora ono sing ngerti, tak jamin. Akhirnya sepakat pembantune dikong gawe pakaian tuan putrine, sing tuan putri nganggo pakaian pembantu. Begitu keluar dari istana, bahagia, Bu. Belasan tahun dipingit gak oleh metu songko istana. Walaupun semua kebutuhan dipenuhi, tetap gak nyaman. Metu keluar dari istana dari pagi sampai sore koyok-koyok gak gelem mulih, saking senenge. Sampai manjing maghrib lagi mulih, barang mlebu ning istana putri, tempat sang putri niki diiseni pembantu. Sing tuan putri lagi mulih masuk, tiba-tiba ono bocah enom liwat. Ono bocah wedok macak pembantu. Iki mau sing lagi metu iki mau langsung dicekel, Bu. Langsung disosor. Apa bahasane disosor? Diambungi. Disegoki, dicokoti lambene, sampai nangis, melayu, melebu ning istana, lawang dikunci, jedir, nangis ning jero. Kaget. Ora tahu petuk wong lanang, barang petuk langsung disosor. Koyok-koyok gilo. Sebab ora tahu. Nak wis kulino, ya mapan, wong wis kulino. Tapi nak urung kulino, gila, Bu. Nak wis tau mau nggoleki terus sampai nangis terus wae. Angger eling langsung moro jeding pipine digowoso ibu. Lambene digowoso iki semua bunyi. Gila, Bu. Ora koyo bocah saiki malah njaluk. Iki merasa jijik. Akhirnya bapake krungu, ibune yo krungu, ditakoni ana apa nduk ora gelem jawab. Akhirnya rojone ngongkon bibi edi kongkon nakoni. Akhirnya purun cerita. Aku mau mari ngene-ngene, mari disosor bocah nom. Bibi e cerita kali rojone bapak ini kiwau. Diceritani bar, langsung bapak e rojo iki mau. Sing dadi rojo, langsung sujud syukur. Alhamdulillah. Anakku cuma disosor tok. Alhamdulillah, aku mbiyen kok cuma nyosor tok. Nyosor sing dhuwur tok, ora tau nyosor ngisor. Andai kan aku nyosor ngisore, mesti anakku yo disosor ngisor ngisore. Azani zaniyabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Iki lanang karo wedok, gitu. Iki lanang karo wedok. Sakniki kata lanang karo lanang, wedok karo wedok. Ono nopo mboten? Mboten mboten enten bapak. Pasti luar sana bapak. Lanang karo lanang, wedok karo wedok. Apakah itu zina, Pak? Kira-kira zina apa mboten? Mungkin. Mungkin. Kata orang mlebu. Lainan minus. Lainan minus dari zina. Ya. Wedok karo wedok. Apa itu? Loh, itu kan saling mencintai. Gimana apa mboten? Kan saling mencintai. Mencintai kebablasan. Memang. Wong iku nak wis seneng mbok lanang mbok wedok. Lanang wedok isih mending normal. Wedok karo wedok, lanang karo lanang. Apa yo kenek? Tapi wong cinta. Apakah salah? Salah napa mboten cinta niku? Wong iku nak wis seneng. Wong iku nak seneng tai kucing rasa coklat. Nak wesen seneng angel dulu. Bobi. Tapi apa, Pak?
Wong iku nak wis seneng, ya Allah. Dikancing ning jero kamar, dijebol kamare, Bu. Dikancing sak omahe diobong omahe, niku cinta. Apakah salah cewek sama cewek mencintai? Ngapunten nggih. Tidak ada yang salah dengan cinta. Leres napa mboten? Tidak ada salah dengan cinta. Semua manusia punya cinta. Manusia juga sama, butuh makan, ya butuh minum. Wong seneng, wong cinta, iku gak dosa. Wong lesu, dosa napa mboten? Wong lesu wendu, dosa napa mboten? Tidak berdosa orang yang mencintai. Wong lesu, wong lapar, oleh mangan. Sing penting, sing dipangan ora barang haram. Minum, gingoten. Ngelak, boleh minum, asal jangan minum yang haram. Bercinta boleh, mencintai siapapun boleh, gak berdosa. Bercinta akan menjadi dosa kalau cinta itu dilarang sama Allah. Cintanya enggak salah, yang salah adalah mencintai, memaknai cinta itu sendiri. Lapar enggak salah, yang salah makan yang dilarang Allah. Minum itu fitrah manusia, minumlah. Tapi jangan minum sembarangan. Mula nak duwe kanca ngono iku, aja dicuekin, aja didoi. Dia butuh teman curhat, butuh bimbingan. Sing penting aja melu-melu. Ngonang malah, ayo jajal karo aku piye? Piye toh rasane? Jo. Malah jajal bareng. Jajal kok ketagihan, Pak. Nah iya. Sane ngoten niku, Pak. Lho kok takon aku. Oh, takon kono sing lakoni. Oh. Yang tidak boleh itu yang melanggar perintah Gusti Allah. Silakan bercinta, silakan mencintai, tapi nganggu aturane Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ono sahabat wedok, Bu, saking pingine bersih dari zina. Matur kalian Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, saya habis berzina, Kanjeng Nabi. Tolong ya Rasulullah, hukum saya ya Rasulullah." Zaman sahabat iku yo ono sing pernah melakukan. "Ya Rasul, kula aturin jenengan ngukum kula sebab kula mantun nglakoni zina." "Terus keadaanmu piye saiki?" Maturi Kanjeng Nabi, "Ngapunten Kanjeng Nabi, kula hamil sakniki." "Nak ngono mulio dhisik, urus dhisik bayi sing ana ning kandunganmu. Sampai lahir anakmu engko bali rene meneh. Mulio dhisik." Begitu bayi lahir, cenger, isih bayi abang, langsung sowan dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Dibeto bayine di hadapan baginda Nabi. "Niki anak kula Kanjeng Nabi, monggo Kanjeng Nabi kula aturi jenengan ngukum kula." Kanjeng Nabi dawuh, "Aja engkok sik. Ramu ten dhisik anakmu. Susonono dhisik anakmu sampai anakmu wis kuat." Ditunda kali Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab nopo Kanjeng Nabi welas.
oleh pengen bersih dari zina sampai seperti itu. Sampai bareng anake wis gede, wong wedok niki suan malih dateng Kanjeng Nabi, pengen dihukum. Padahal Kanjeng Nabi pun nunda-nunda, iku ben lali. Tapi ora malah lali, malah eling terus, merasa salah. Begitu besar tekad perempuan ini. Kanjeng Nabi akhirnya dawuh, he wong wedok, nak ora ono sing ngerti tentang zinomu, tak bareni, nak ora ono sing ngerti tentang zinomu, cukuplah bertaubat kepada Allah. Halo. Halo, Pak. Kedengaran. Wong wedok. Mireng. Dalem. Nak ora ono sing ngerti tentang zinomu, cukuplah bertaubat kepada Allah. Kamu tutup dosamu dengan amal-amal soleh. Itu sudah cukup. Tobat. Kapok orang arah dibaleni meneh tobat sepanjang hidup orang arah dibaleni tambal dengan amal soleh ittabi'il hasanata tamhuha. Nah orang-orang sing ngerti berarti ditutupi Allah, iku rahmati Gusti Allah. Ora usah cerita-cerita. Sing wis ya wis, aja dibaleni maneh. Ora saiki malah di screenshot, malah di. Hadirin, maksiat kadang dicerita-ceritakno, malah kadang ditulis ning beranda, diwaca wong saalam dunya, maca kabeh. Jalu ngapura marang Allah, tapi nak wis kadung kondo, akhire hukum tetap berjalan. Akhire dirajam kali Kanjeng Nabi Muhammad sampai meninggal. Bareng meninggal Kanjeng Nabi dawuh, "Dia fil jannah." Dia ada di surganya Allah Subhanahu wa taala. Mulane dulur, nak duwe lakon sing elek, ayo tutup dengan amal sing hasanah, amal sing apik. Iki rusake ati sing pertama. Rusake ati sebab seneng nglakoni dosa mergo arep-arep rahmate Gusti Allah. Gampang no dosa. Dawuh Syekh Imam Ibnu Athaillah, dosa iku ora ana cilik, ora ana gedhe. Nak dosane karo sapa, iku ora ana dosa cilik, ora ana dosa gedhe, nak ndelok pengapurane Gusti Allah. Sebesar apapun dosa, enggak bisa bandingi ampunane Gusti Allah. Enggak ada dosa kecil kalau lihat keadilan Allah Subhanahu wa taala. Nomor loro rusake ati wa ya'lamunal ilma wa la ya'malun. Isok mulang ilmu tapi ora gelem nglakoni. Mulane resiko ngulang ngeten iki, sok ngomong, isok ngulang, tapi gak isok nglakoni, ati niki tambah rusak. Ati niki tambah peteng. Memang ngomong iku gampang, pengen dadi wong pinter iku gampang, sinau sing sregep dadi wong pinter. Bago gelem takoni apa wae iso jawab kok. Tapi apa iso mlebu swarga? Mboten saged. Laptop HP-mu sing puluhan ewu gak iso mlebu swarga, Bu. Kitab ribuan mlebu kabeh, tapi apa ono iso sing mlebu swarga HP? Mboten saged. Kula ngaji ngeten iki cuma ngomong tok umpamane, nek ora tak lakoni meyoyong, Bu. Kula walaupun cuma ngomong, resikone nggih gedhe.
nak ora iso nglakoni tambah ngerusak ati. Mulane aja kaget wong nak wis pinter, pintere kok ora tembus marang lakune dadi wani adol agomo. Sebab nopo? Atine rusak. Ngurungokno ora iki. Halo. Kenalkan lho, Pak. Ini jam berapa ini? Lanjut. Lanjut, Pak. Dan lanjut. Dan pasti rugi. Undang dari Rembang, ya ini, Pak. Rugi-rugi rumah ngesamuk itu nyangoni tapi kok rugi barang itu. Mengkarek belak-belak kok rugi. Belak-belak ya modal dari sore lho Pak. Modal meneng. Mikir gini masa orang modal. Nanti aja omong-omong ini baru mikir. Hadirin hadirat rahimakumullah. Wonten hadis nyeritakno wong sing ana ning neraka. Ana wong ning neraka, ususe iku meler-meler. Kelewiran ususe. Sampai wong sing ana ning neraka iku padha komplain. Ora betah nyawang wong sing ususe kelewiran iki. Diseret-seret ngalor ngidul, ambune buasine ora karuan. Saking bajine wong sing padha ning nggone neraka padha komplain sebab ora betah ambune badhek basin banger. Wong sing ana ning neraka iku wis kesiksa, tapi luwe kesiksa meneh ngrasakno ambu bau sing kaya ngono ora enake. Baune wong sing ususe kelewiran. Sampai wong sing padha-padha teng neraka niku padha takon. Sampean niku apa? Sing mok lakoni kok sampe disiksa Allah kaya ngono. Apa sampean niku ahli maksiat ning donya? Dijawab kali wong sing ususe kelewiran niki ora. Aku iku ora ahli maksiat. Nyek wong niku. Apa sampean ahli zina? Ora, aku ora tau selingkuh. Wong aku iku ustad kok marani selingkuh. Apa iki wong men pacaran wae, pacaran-pacaran ustad kok pacaran. Ora tau. Apa ora tau sembahyang? Ngenyek wong apa ustad ora tau sembahyang? Aku ahli sembahyang, ahli poso. Iya imo seorang sembahyang ora poso. Tapi seksanem kok koyok ngono sebabe apa? Apa sing mok lakoni ning dunya sampe awakmu ning neraka nyiksa wong sing ana ning neraka. Sesama ahli neraka dilarang saling menyiksa sebab sudah tersiksa. Dijawab, aku ning dunya niku ahli dakwah. Tapi aku dhewe ora nglakoni apa sing tak omongno. Ini kilo abote, Bu. Aku ning dunya ahli ngaji, tapi ora iso nglakoni dhewe. Salah e ngrungokno. Sing ora nglakoni mbuh iku. Ya. Tapi kadang mari ngaji ngeten iki terus mikir. Engko aku iso nglakoni apa ora yo. Muga-muga iso padha nglakoni kabeh. Amin. Allahumma. Amin. Amin. Mulane wong tambah alim iku belum tentu tambah bener. Saalim-alime wong kalah karo Mbak Google, Bu. Kalah karo profesor di bidang agama. Luar biasa. Tapi kenapa profesor saiki ngajak uang iku rapate digubris? Ulama kiai mbiyen padahal ngajine ora dhuwur. Apa meneh sekolahe paling sanawi, aliyahe jarang. Ngajine paling yo fatul qori, paling dhuwur fatul muin. Nggih. Diguyu karo ustadz saiki. Lho ustadz saiki niku sithik-sithik metu kabeh kitabe, diupload kabeh kitabe.
ditokno kabeh dalile. Ngaji kok fatul qorib kecil jare ustaz saiki. Sebab kita ape kau wedi gedhe Bu. Dalile sing ditokno iku sing angel-angel sampai wong sing ngrungokno bingung karepe dhewe. Nak ngomong sithik-sithik dalil ndaki e ora karuan. Ustaz tak niki janji gak? Janji ngaji pendengare kok bingung, iku tambah seneng ustaz. Padahal kuncine wong iku janji pinter. Iso mahamno perkara sing angel. Tabeleni. Kuncine wong iku janji pinter, iso mahamno perkara sing angel. Iku tandha wong pinter. Wong saniki ustaz saniki malah sebalike bingung no perkara sing gampang. Ngene ku rumangsane pinter. Wong ahli ilmu, wong pinter karo wong ahli zikir iku beda. Wong janji ahli ilmu tok ditakoni dalile ditokno kabeh. Sing takon ora tambah padang atine tambah bingungi. Jenengan duwe masalah keluarga, duwe masalah pribadi, takon karo wong ahli ilmu tambah ruwet, tambah bingung. Tapi jenengan kok takon karo wong ahli zikir padang atine sampean. Ketika kita tanya sama orang yang ahli zikir ngaji bine sing kitab cilik-cilik, kenapa kok iso madangno ati? Sebab ya'maluna bima ya'lamun. Sebab napa wong sing ngene iku wong sing gelem nglakoni apa sing dingerteni. Wong ini iki nak ditakoni ketoke jawabane sepele, ditakoni kali tiyang yai pripun yai bojo kula kok cerewet ngenten. Anak kula kok mbawet iki ngenten yai. Rumah tangga kula kok ribut mawon yai. Kiyaine janji ngerti ngelmu tur gelem nglakoni, jawabane sepele. Pak, jenengan wudu, salat rong rakaat, maos istighfar sing kata. Jawabane sepele. Nguniku tenang hati ini Bu, sing dikandani. Gimpun niku mawon jenengan lakoni. Nguniku rasane pelong, kaya orang di beban babar belas. Istighfar, ngunotok ilu senenang no pikiran kok. Kita orang nyambung karo masalah. Padahal itu cara untuk menyelesaikan masalah. Kadang kita niku sering mengeluh karena masalah yang begitu berat menimpa kita. Sebenarnya masalah itu tidak ada. Cuma sesuatu yang menimpa kita itu dijadikan masalah. Yang terjadi maupun yang tidak terjadi semua kan rencananya Allah. Maksudnya apa? Kita dikasih ujian, dikongkon sabar. Ketika dikasih nikmat, ojo lali syukuro. Jadi enteng urip niku. Sing marai urip abot, iku asline awake dhewe, mboten wong liya. Kula nek duwe masalah takono fasalu ahlu dzikri in kuntum la ta'lamun. Takono marang wong sing ahli zikir, aja takon wong sing ahli ilmu tambah mumet. Sebab nopo? Ahlu dzikir niku ya'maluna ma ya'lamun. Niku kuncine. Sebab nopo wis praktek, wis ngelakoni, wis menjiwai, wis menghayati apa yang diterima jadi guru sudah menjadi ilmu. Man amila bima ya'lamu alimallahu ma lam ya'lam. Sopo sing ngamalno opo sing dingerteni bakal diparingi ngerti sing durung mok ngerteni. Sing mok ngerteni iku lakoni, engko bakal diparingi ngerti sing durung mok ngerteni. Golek ilmu iku ora wajib. Halo. Golek ngelmu iku ora wajib. Jenengan ketok ya, setuju napa mboten? Kalau tahu dijawab.
Wani jalan. Mergo kan urung tak terus no. Makan. Golek ilmu iku ora wajib. Kejaba wajib sing kudu lakoni. Apa sing dadi kewajiban urip? Ibadah, ilmu ibadah iku sing wajib mok lak, mok golek, goleki. Ilmu agama iku luas, Bu. Tidak semua kita harus pelajari. Apa yang menjadi kebutuhan kita, itu yang harus kita cari. Cari. Mboten cukup umure awake dhewe nak ilmu kabeh ape mok goleki sampai tuwek merkingking ora ngarantek ilmu niku. Nggih napa mboten? Akhire napa wektu entek dinggo golek ngelmu lali ngamalno ilmu. Mula lakoni apa sing wis mok ngerteni. Engko awakmu diparingi ngerti-ngerti dhewe sing durung mok ngerteni. Nomor telu, rusake ati yaiku wa idza amilu la yukhlisun. Ngamalo sing ikhlas. Ojo sampe ngamal gak ikhlas. Nggih. Ikhlas iku gampang kok. Ojo merasa duweni. Jenengan duwe-duwe napa mboten, Bu? Mboten. Nah, iya njen urung gajian. Gampang kok iki. Sering gue njen traran di duwe nih. Duwe kari bunter-bunter. Ya Allah. Oke, remo kandak-kandakan loh. Ikhlas iku gampang. Ojo merasa duwe bojo dijaluk uang angsal nopo mboten? Angsal Bapak. Angsal Pak, angsal. Yo nak dijaluk Gusti. Ikhlas. Ikhlas ber nangis. Sampai lundue umpama dijaluk Gusti Allah yo kekno tapi nak dijaluk maru yo lawan no dijaluk kok nak dijaluk gusing mending ngalah nek ngono lho kok ngalah iku jenenge ora sayang nak dijaluk sing duwe kekno tapi nak sing sing jaluk ora sing berhak yo lawano pertahankan pertahankan direwang gelo ora apa ora apa tapi ojo ngisin-ngisini kalah ojo mesti kalah yo kalah iki sini sini kalah telepon wong komit meneh kalah ayu mangan rezekine Gusti Allah tapi ora gelem syukur. Iki sing nomor 4, tidak mensyukuri rezeki yang telah diberikan Allah. Iki salah satu ciri dari orang mukmin yang tidak mempunyai hati yang bersih, atine kotor. Yaiku ketika diberi kenikmatan dia lupa bersyukur kepada Allah. Syukur niku enten pinten, Bu? Kali. Tiga. Siji syukur bilisan. Ucapan alhamdulillah. Syukur biljanan. Dengan rasa ridho, merasa bahagia atas nikmat dari Allah. Syukur bil jawareh. Niki syukur dengan anggota tubuh. Artine nopo gunakno nikmat itu sesuai dengan kehendak yang memberi.
Tondo-tondo ini syukur contoh ketika dikasih nikmat sehat, gelem ngaji. Sing meni sehat, seneng nopo mboten? Seneng diparingi rezeki turah, gelem sedekah. Sing meni rezeki seneng nopo mboten? Seneng. Tapi sebalik ketika dikasih sehat, ngebor joget warung Indo sampai plek warung Indo ini diwane rezeki turah-turah tambah muat di dile telek ewet gurene ya Allah telek ewet goreng menem gue silite ireng biasa nih ya Allah. Gunakno kenikmatan yang telah kita terima sesuai dengan yang memberi. Betapa marahnya Allah ketika dikasih nikmat tidak digunakan sesuai dengan yang memberi. Lalu nanti rezeki ojo medidil-medidil. Iki komit untuk piro iki? Komit. Halo. Komit untuk Masjid Guanyin oleh piro iki, wis. Halo. Hampir 100. Oh ya wis, alhamdulillah. Wis berarti lumayan. Untung kok. Komuni 10.000. Oh, tak umpah. Baik. Sampai kali sampai. Sampai. Ditambahin kali selesai. Alhamdulillah satu sewu. Ini majelis biro satu sewu. Majelis biro. Wah, lah majelis walulah sih. Ya Allah. Bener pak. Alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Tekan di mau ngaji. Betapa marahnya Allah ketika dikasih nikmat tidak digunakan sesuai yang memberi. Koyo ngopo jengkele bu, kurang ajar bu jai kita kei rezeki turah malah dikek no gendaane. Oh jangkrik tenang. Ayo satu sekali pak. Oh no. Allah maringi kenikmatan kita iku karepe nopo? Syukur. Dan bersyukur. Ya wis lah sak karepmu aja jawab kuwi sampe ngono. Allah memberi kenikmatan untuk kita iku karepe Allah ben nyedek marang sing maringi yang sesuai Allah kehendaki. Yo ngono iku sing jenenge syukur. Syukur. Lah iya aku yo ngalah kowe kan tapi kan tak tambahi. Kowe mau memberi syukur to. Allah ora nerima no pandum. Mulane dadi wong iku kudu nerima ing pandum. Wis dikae gaji selawe demo. Ana ora? Oke. SMS apa? Kurang, Pak. Jaluk tambang. Nggih. Aku itu jok mergawe ning Taiwan mulai 2007 sampai sakniki belum pernah aku iku njaluk tambahan gaji, belum pernah. Alhamdulillah ora ditambahi sampai saiki, Bu. Pinter banget. Ya tapi kan
Tapi yo alhamdulillah baru kamu nerima Zoom itu mau. Lu bisa itu sampai hari ini lo gajiku ikut 23.800. Alhamdulillah. Kadang yo 3 lebih. Lah tapi kan gaji pokok iku. Lemburnya kan kagak. Aku iku wis gak melu lembur sampai 5 tahun iki. Lemburnya tancang di luar, Pak. Lho kok di luar kok elo-elo iku karepmu ngono piye? Alhamdulillah. Mulane Kanjeng Nabi niku sering dawuh mentale menungso. Kowe iku nak menungso to? Iya to? Mental menungso. Aku ora mentolo. Aku anggar ngomong-ngomongi gembrot jami iku gak mentolo kadang. Iya. Lah wong keto sampean tenaga nggih lho. Mentale menungso walaupun wis duwe jurang kekayaan tetep isih kurang. Gitu mboten. Oke, termasuk yo sing ngomong barang iki. Termasuk yo sing ngrungokno barang iku wis wayahe entek. Menungso itu pengen loro tibae tambah telu wis dikei 14 tahun isa pengen nambah 18 tahun isa pengen nambah 20 tahun pengen nambah sak mate jare Pak gak ono teki kurang terus keluarga lho Bapak kok nyusano keluarga mulai nyusano keluarga nek mulai nyusano keluarga Bu sanggel lah nek mata ini kok ono sahabate Kanjeng Nabi Bu jenenge Saklabah ketika pengen sugih wis dielingno karo Kanjeng Nabi iki rungono sing ting pengen sugih iku aku ya, gak pengen sugih sampai saat ini pengen alhamdulillah pengen cukup tau ngono aku pengen nambah yo nambah ini nambah bojo marah ya Allah ini wani nambah bojo Pak nambah yo Pak wis aja terus lo kepala kurung bojoku kayane wes kene mbok jan karo Kanjeng Nabi. Omnye gagal. Wes dielingno karo Kanjeng Nabi Saklabah, awakmu sok nek wis sugih ora bakalan ibadahmu koyo saiki. Kanjeng Nabi pun pirsa nek Saklabah ora kuat sugih. Sugih iku kuat-kuatan, Bu. Kaya mbok jami mau kayak suge malah kaboten mau ngawak ewe sama nu gede nih saling pun kuru Pak kurukan daging suge itu kuat-kuatan ono sing kuat suge ono sing gak kuat suge ngono suge itu tambah nemen ibadahmu ono sing gak kuat yo ono sing gak kuat sugih diparingi sugih malah lali ngibadah. Termasuk Saklabah iki ora kuat sugih. Lan mbok jami mau terus-terusan ning kene yo pangga pitikmu cuma sewu ae iki tandha. Ono mbok. Syukur ya mulai, syukur ora gelem mulai. Foto karena sing ngomong. Wah aku ngentek no kontra lebih dong kayaknya aneh rambok mesti eling no tapi tetep
sak labah iki pengen suge sing asale sregep ning masjid dadi jarang ning masjid. Mudun ibadah suwe-suwe lali jamaah suwe-suwe ora salat suwe-suwe ora zakat sampai Kanjeng Nabi sabdo ora gelem nompo zakate sak labah sampai Abu Bakar niki demo kabeh nolak jarene wong Jawa wong golek dunya gak bakalan leren nak durung dipatoki. Yen apa mboten. Ora ana kanthi nggawa bejo tumrape wong sing diparingi rezeki kali Gusti Allah mung pas-pasan. Pas tuku mobil, pas tuku sawah. Nah, baru ketemu mobilnya menunggu pas, udah gaji. Pas tuku gaji, pas gue tuku ladang, pas gue mayor. Jadi pas ya, pas gue mantu. Pas gue mantu, pas gue gawe kandang, jadi pas kabeh. Pas-pas, pas-pas. Pas bojo meneng, bojo meneng itu henten. Pas butuh enak. Ora kurang, ora luweh. Padahal pun jelas Allah itu tidak pernah memberi kekurangan kepada hambanya. Gini lah. Iya, Allah itu tidak pernah memberi tidak pernah memberi kekurangan kepada hambanya. Dicukupi kabeh kali Gusti Allah. Allah maringi hambane iki rong perkara. Siji dikei kelebihan, nomor loro dikei kepuasan. Jadi ora ono kekurangan. Kok ono sing merasa kurang, berarti wong iku kurang akali. Tak baleni, tak baleni. Krungu. Bisa bener-bener. Kok pengen ngasih apa? Jadi ora ono mbambane Allah sing kekurangan iku ora ono. Kok ono wong sing merasa kurang, tinggal nono sih merasa kurang apa? Halo? Kurang bojo, Pak. Ikut-ikut jenenge ora payu. Ora payu, Pak. Nek ana ora payu aja mok kandak-kandakno. Sini-sini nggih. Oh, oh, oh. Ora payu di pamer-pamer. Jujuran kok lagi apa? Ya Allah. Oke to elekmu to. Kok ono sing merasa kurang songko paringane Gusti Allah berarti wong iku kurang akali. Kok ono wong selalu merasa cukup iku wong sing genep akali. Kok nggawe status ya? Gawe status ya. Tato siapa, Pak? Tato tadi. Eling apa ora? Cukupi wong antar satu dengan satunya iku gak podo. Oh ya mau ono sing kurang bojo, ono sing kurang kandang, ono sing kurang duit. Jadi gak podo, cukupi uang antar satu dengan satunya iku gak podo. Tapi kok gelem nerimo berarti cukup. Mula aja merasa engkok mun aja merasa kurang, engkok mundak dikurangi. Nak merasa cukup engkok malah ditambahi. Persis koyok sifate wong lanang. Oke. Persis koyo sifate wong lanang. Wong lanang niku, Bu. Sampeyan tak kandhani yo. Aku iku dadi wong lanang kawit bayek kita kandhani. Dadi rada pengalaman. Pengumuman. Pengumuman. Nang jenenge lanang bayek to. Wong lanang
Ya, kita kan dani wong wedok. Wong lanang iki. Wong lanang iku janji maringi duit marang wong wedok. Kok sing wedok gemi nyekel duit? Diparingi bonjo seminggu 100.000. Kok isek umpamane? Wis saking pintere kok. Moniku wong lanang tambah sewenang, Bu. Alhamdulillah, bojoku gemi nyekel duit. Akhire nopo? Wong lanang iku nak wis ngerti bojone ngoten niku, ora trimo 100.000 sing dikekno bojo, Bu. Sak dompet-dompete, sak celana-celanane dikekno kabeh. Sak ngumbang-ngumbang. Mergo nopo? Wis sing lanang wis perca, wis percaya. Tapi ono wong wedok dikeki 500.000 go blonjo seminggu kok entek. Kurang blonjo 6. Kabeh mundak. Apa ora ngerti kowe, ya? Sembarang mundak. Ya Allah. Ngene iki wong lanang, Bu. Oh, titik kowe. Kira-kira ditambahi sampean blonjone? Alhamdulillah. Jadi malah dikurangi. Allah niku nggih ngoten niku. Allah niku mencukupi. Engko nek awakmu merasa kurang malah dikurangi. Kurangi. Marahi dirimu dhewe nek nggih blonjo jalukanmu sing akeh. Jono, merkingking bujo nem, mulak no, ditinggal bujo nem gue. Ya merkingking, saya ingin serantai bujo, rantai duwe, gula-gula dewe, kasihan deh lo. Wayut binu, nama tahum, walayata biru, nomor 6. Mendem wong sing wis mati, tapi ora iso njupuk pelajaran. Apapun yang terjadi dalam kehidupan, baik itu ujian, cobaan, bencana, bahkan kenikmatan itu pun suatu ujian. Di balik ujian pasti ada pelajaran yang terkandung di dalamnya. Di balik kejandaanmu ada sesuatu yang indah darimu. Amin. Amin. Ketok ewe terpaksa mereka. Saya sisarkan hatimu. Sisarkan hatimu, Bu. Ya punten nggih. Lho kata. Gitu goro-goro di bucu. Perawane wayu sowe mok bareng di bucu nggih-nggihen. Sikile begagan jeber-jeber. Jarene anggere dino dikongkon ning sawah. Kon ngarit bengi sik digarap yo ono wong bare di bojo niku tambah wayu tambah ayu berarti cocok masuk sing iku bareng iku sing ngomong bareng iku mau biyen niku bang di bojo walake ora karuan termasuk gembrot mbok jami bareng iku biyen di bojo ning omah ayu ya rupane ora gatelas kurang cek alhamdulillah saiki disayang bojo ya rumah alhamdulillah al-fatihah alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin amin ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azim sulthan. Allahumma taqabbal wa usil sawaba ma qara'na min al-Qur'anil 'azim ma halalna wa ma sabbahna wa mastawfana wa sallayna ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyan wa silatan nazilat syamilah li ruhina abana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa jaddatina wa lahu susun ahlina wa ahlikum.
Allahumma fi'lhum warhamhum wa'afihim wa'afu'ahum wa'akrim nusulahum wa'asir madhalahum ya arhamar rahimin Rabbana atina ya hasanah wa fil akhirati hasanah adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.